aku ora kuat aku. Mau ora iso, ora iso. Wes aku smok dipindho neh kaya ning YouTube. Kowe ngene wes, kowe kene, kowe. Ayo, kowe ndalang. Aku tak dadi lawak. Iya. Wes. Rumangsane. Ayo ndalang. Apa iki? Melentis. Oh, melentis. Eh, nyang opo ku jawane? Eh? Hamil. Iya, nek. Lah kena opo? Mbah. Kowe iso takonmu ya kocok. Ora lho, sik to. Aku ki takon kuwi ya duwe alasan. Lumben bengi lho tanggapan. Iya. Nek nyambut gawe lho ya opo. Ngene lho, Bos. Masalah ngono kok aku pas nyanggup, ngono tak WhatsApp-e sampean kok ben pengin. Orane ngono, wong ki nuwun sewu. Wong karo wong wedok kudu sing gemati, Dat. Wong wedok iki lak dilem sithikno wis seneng. Rumokne, Dat, piwulang kuwi. Rumokno wae. Kowe lak carane duwe bojo ayu teko aku. Lah piye carane? Piye carane iso keluarga sakinah mawaddah iki piye? Eh? Bisa keluarga sakinah mawaddah warahmah, bojomu bisa atut karo awakmu, bisa nurut. Mbah. Lah mau omonganmu iki lho. Maksudnya iki ora kuwi, Dat. Nak delok, didelok bocah wedok iki didelok. Iki iso digawe rumah tangga apa ora? Ketara. Oh. Iya. Ngono, Bos. Disawang saking napane, Kang? Ya, teko rambute. Lho sik to hubungane lho. Lho iya, teko rambut. Kok rambute? Rambut cendhek. Delok wong ayu ngono. Iya, iya. Rambut cendhek, semir apa ora? Sik. Disemir. Nek disemir piye nek ora piye? Lah disemir, kuwi bocah kuwi biasa pikirane rena-rena. Rena-rena. Tapi bocah romantis. Oh. Nek disemir. Wis nyemoni lho, nyemoni lho, nyemoni lho. Sok sing nyemoni sapa? Kayak bojoku lho kae. Pundi? Sing lambene kuning kae. Mbah. Iki. Ya bojoku kuwi. Lah lha jarimu piye lek rambuté disemir pikirane rena-rena. Oh, suwi-suwi ndak e. Lah. Suwi-suwi ndak. Suwi-suwi jangkrik gak roh aku atane. Ngamu lho. Apa ora ngerti kat mau ning kene nek anu. Tapi semire apa sih wong kuwi kuning kok. Lah kuning iku berarti ora nggo rondap. Ora. Uduk ngurus semir ora rondap kocok iki. Lah lak semire abang kuwi rena-rena. Lah kuning iki. Oh kuning. Bocahe hening. Oh hening ya nek kuning. Iya iya. Ya, heeh. Ning sae. Nah, sami kali jenengan to semire, semir kuning, hening. Pikirane selalu hening. Apa meneh pake kebaya? Kebaya kuning. Kuning, hening. Wah, ade iso merusuh ta bojomu, Bos? Alah, wis ta. Tenan bojomu ya. Ora iso, ora iso. Eh, kaya. Eh, ora iso, ora iso, ora iso. Nyapa ta? Nyapa to? Ora iso, ora iso. Lah iki hukum panggung lho, Bos. Ya, cok. Sik, iki serius ya. Lah nyapa? Tanggapan ning ndi kae? Ning anu Bali Rejo. Hmm. Goro-goro ning YouTube enak geger aku. Karo sapa? Alah mbok ngono aku gagal. Alah wis ben nyapa. Wis pokoke sekai tok wis cukup sekai tok. Iki pokoke iso mulih kudu pegatan pokoke karo aku. Alah ora iso, ora iso. Hei, hei, nyapa sampean urusane debok. Masak aku dadi lawak kok malah. Kowe tak antem lho kowe lek ora iso, ora iso. Kowe rumangsaku iki urusaku kowe. Lah yo gelem munggah. Mbak menindet. Cil, hei, nyapa. Lek pisan kae ae lho. Nuwun sewu lho. Sampean urusane kali debok. Ah, surat debok-debokan. Lu yang ngadep rono lu nyapa tau. Ora iso, ora iso, ora iso. Ini sayang. Oh, itu tangane. Nek ngono ku critani ya kepenak dadi lawak. Ah, iya, semu. Cil, cil. Nyapa? Cara ngono ku ya kepenak dadi pelawak kowe. Yo salah ndalang. Eh, rada maju rene, Mbak. Nuwun sewu. Namanya siapa, cantik? Alin. Mah. Alin. Mah. Iya. Jenengmu Sarimah. Celuk Mah. Apa yang? Usah rasa no, usah rasa no, usah rasa no. Wei aku dibaca, wei aku. Alah lah, wei mau nyapa. Wei apa? HP atau net data nih, wei. Wei apa lo? Lang. Wei aneh percaya lu sudah lebok nih, wei aneh kene. Ya apa saya? Ya aku beri. Nah, Mama. Eling eling. Mama sopo, mau saya. Eling, dia ingin balik adik geger. Lang. Kru kru nih YouTube, kau yang ngono kayo. Orang sih orang. Dengan aku pripon, teman. Orang kelas aku semua. Geger lo. Ini lo, ini lo mbak. Lo sama kenal orang karo kui. Kenal apa ora? Aslinya gembot. Lah ora ngono. Oh, lah ora kenal ngaku ngene. Wes no. Wah, aduh semut tok. Seneng semut niki, bulu. Bulu. Ini padha Banyuwangi lho. Nyapa to? Kowe pengen wetengmu tak iseni radio tak setel kok mah. Eh, ora ngerti, Cel. Ora ngerti. Kuntet iki tegese apa ora ngerti? Percel persatuan orang cilik kuntet kun itu tekuntet itu nyantet. Lah, tak santet sik we. Artinya apa? Mama, ya? duduk. Mama sopo? Gak bisa. Oh, ini di atas panggung itu milik kita bersama. Bersama. Jadi milik masyarakat sekian. Cel. Aku mau wis munil ya. Iya, Pak. Lewat Petro iki mau. Iya, Pak. Jadi wayang kuwi tontonan sing kebak tuntunan. Jadi tatanan. Heeh.
Terus ini sampean kan rangkaian hiburane wayang. Lah nyapa tangane makmu. Nuwun sewu, Bos. Tuntunan ya ngono, delok-delokan ya ngono, sing apik karo sing elek. Lah lek sing apik tok ora roh sing eleki sing piye? Lah aku lak nuntun sing elek. Ya apa pantes kaya dagelan arepe nyekel tangane Mas Petro. Ya ora pantes. Ora mungko. Alung nyekel tangane iki. Tangane iki. Hei. Iki tenanan lho aku iki wis ora setuju nglawak kaya ndek iki makmu-makmu pangku-pangkuan. Lah nyapa ya karo wong. Lek padha-padha ngono aku ya tak dadi lawak ae wis kowe dalang ayo. Aku delok YouTube kowe dalang barang to. Eh, iki ora iso we. Lah lawakmu cekleamu pedhot musuh. Aku ya aku tak nglawak. Lah aku nyabetne apa iso nyabetne BPKB pinter kok. Lho pernah nyabetne ngonoan kowe. Kowe tenan ya dalang kowe. Iya kita ya kok tak biasane melu dalang-dalange ora apa-apa saiki karo aku. Ya sik nadane. Cireng nadane. Awas lo ya. Cantik. Nanti makmu iya, aku mudun. Nyeluk aku sayang. Apa-apa, balenono. Nyeluk aku sayang. Mah, balenono mah. Picek, celuk, picek. Apamu yang mau celuk sayang lo? Rien lah, bang kulo ada yang diceluk lo. Sana. Lainnya apa tau gue? Lagi. Kamu nyeluk sayang-sayangmu ya? Gue gimana deporono lo? Orang-orang aku semua kayak di YouTube. Wes. Porono deporono. Iki ditelok wong ya penyanyi. Nyanyi to, Mbak? Biasane mbak nyanyi sama sing nyanyi kae to. Iya. Kondang artis kondang Banyuwangi sampean iki. Aku dalang ning Blitar sing ngaras-arasen ya lek ngene iki. Adane, Mas. Mama. Betul. Ma. Ya ora. Hei. Ora noleh iki jenenge sapa jenenge sampean, Mbak? Anu, nuwun sewu, Mbak Lurah. Nami kula Alin. Alin kok terus salamah kok. Mbak Lurah nek kebo tak blongsong iki. Bendak omong e. Nyanyi rasa tangan ya, lho iki nur sewu lho nyanyi ya nyanyi tapi lawe dhewe ndak enek fragmennya apa ya penak ora penak penonton nur sewu niki lak tanpa fragmen remen apa mboten kudune ndamel fragmen nggih kedahipun sing romantis nggih muga-muga udan terus seneng apa wis tak tolak ae dhewe anak buahe Pak Saban kok ya sekarepmu pokok aja nemen-nemen iya meneng wae kowe iki omong cerewet iki sisi. Eh, awake dhewe padha Banyuwangi ne ya. Mas Buntet. Telung. Kurang romantis ngoten niku kula malah wedi. Oh, kurang romantis ya. Ola anakane karo wedokane padha ayo. Ngapunten nggih, jenengan niku. Jenengan masih debok mawon. Mboten mesang. Kok ae aku debok wis. Aku digoblok-gobloke dadi dalang wong sinden ayu-ayu nyawang debok. Hang sun karepno bisa. Iya, sayang. Ambiriko Ted sakitnya di sini Ted Ambiriko tapi gelendi mandek cerita meski sakit musik ono di tangannya dong ini angel jajal kowe gila se kondek meneng enak aku khusus dipepetne kok dipepetne rok kenek lho heh meneng kok tak pepetne dadar ini tat mending dat kene sayang aku ora kuat aku mau ora iso wes aku smok dipindoneh kaya ning YouTube kowe ngene wes kowe kene kowe kowe ndalang aku tak dadi lawak ya wes rumang sanes ayo dalang kebanteran aduh saya pelan aja lungguh kono kowe kowe kono ndang kono romantis karo bojomu dhewe kono wis kowe lungguh urung tak gunane aku tak dadi lawan wis lungguh wis lungguh lungguh dalang iki pasane setelane saiki ora karo percil kuntet ngono kuntet ayo dalang tak pengen roh kowe kok lha iki leh nyapa kok iso lha iki anake wis saiki kowe ndalango ya iya iki mike ya iki mike ya le ya Pakde ora gelem ndalang tak gejoh iya Pakde wis iya Pakde padha Banyuwangi ne iya nek dalang kene mung rada sungkan karo kowe nek aku wis ora iso aku sing asisten kene ayo kowe penumpinge aku tak nglawak ijen lho lawak ono dhewe ya iya aku tak nglawak ijen penumping lho lah kon iki penumping no no Yuwono dalem dalem Yuwono lho jenenge sapa wis lho aku nyelok kuwi ya iya anu Kang Gareng minggira rene sik Kang Gareng iya iya dek serempake sik serempak ayo ngene serempak sik wis ayo cempolo
kuwi mikir rasa mbok cekel kuwi ora ceblok kuwi nang ngene iki. Ya angger ora nyantol iki lho. Cantol mah. Wis. Tuh tuh. Aku wis ora kuat tenan aku. Apa ning YouTube kok? Ayo nggih nyekel cempol kuwi. Wis cantol lho sing. Kuwi nek dhuwit saweran aja mbok tit kuwi. Ayo. Tak tutupi ning sor buku kuwi. Lah wis ana cengkel iki. Goblok. Aku ora ning YouTube kuwi ndalang barang ya. Iya iya. Wis perang sak karepmu. Ayo ngombang. Percil Senggolo Joyo ngomong-ngomong nganggo apa utamu ndi utamu ayo penumpang iki lho ayo ning ndro kotake anu nur sewu sisike dhisik anu nur sewu nggih minggir sik sedap dulur-dulur diseksani dalang Ki Percil ayo ditonton karo Kang Edi Siswanto saka Kabupaten Jember. Penumpangi lungguh si silo aja kaya ngono kuwi. Oh. Ayo. Oh. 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 Ganti ganti kelir. Ora. Hei, kowe iki ngopo? Hoi. Hei. Biasa ae. Ape to? Piye? Koprol, koprol kaya aku mau. Iya, cerewet. Ayo, rene di. Iya, Kang. Oi. Gapite sungu lho, gapite kuwi. 300.000 sitok kuwi. Pedro Joli. Aja cerewet kowe. Oh, hey. Hey. Aku ngelak. Ya wis, sak karepmu wis sak ukelmu men digawe karo Kang Goto. Perapatan iki. Ya, wis. Oh. Hey. Piye? Jine rame ora? Aduh nyapu jii. Ora usah jii piye kahanan ning kene. Kahanane piye? Apik-apik wae, Kang. Ayo joget bareng-bareng ya, Dik. Iya, Kang. Adik sing ndi, Dik? Sembarang wis. Sakarepmu wis. Hei. Wah, menjiwai, menjiwai. Nyapo sikile. Oh. Meke, meke ning ngarepe tutuke. Saltomu lho. Dipoto, dipoto. Beh. Ayo. Apik yo. Hei. Genti sing iki mesti iso. Dilerep, dilerep gamane. Cek, cek ndak. Ah, ayo. Kayak catur. Oh. Iya, Kang. Salto ya, Kang. Sitok-sitok. Iya, Di. Tantangan, tantangan sih, tantangan sih. Ora usah. Kaya aku mau, kowe mau nonton aku ora ya? Ayo. Kuwi cara tanggapan sak isore 5 juta kene. Buton iki rene. Ngene sik delok iki nek tanggapane bangsane 50 munggah. Ayo ngono kuwi. Tangane sik. Ya engke angel tetek sik kuwi. Ya kudu iso no. Taruhane bojomu tangane sik. Yo. Hey. Hey. Ya wes, salto
cukup. Salto dua kali. Saiki aku tesen. Ya. Kowe dalange, penumpinge aku lah Pak. Iya. Aku yo koyo kowe mau, ayo. Bo. Ayo sayang. Ya, krik. Dua aku ya. Sayang. Dalang ngurusi debok. Ah, penumpang toto bayangin. Tet diwalek, Tet. Pantes napa mboten dulur-dulur. Oh. Pantas budi kalian sing duwe nggih pecil. Pantas kula nggih. Sepurane lho wong-wong dhewe semuanya. Ora apa-apa. Aja demok-demok. Kang ora iso. Sak ngarepmu, Kang. Anu, Dik. Ora apa-apa kuwi bebas lho. Kuwi meneng. Ora aku ya sering bebas kuwi. Aku tak cocok cengelmu kowe. Wis jare aku tak gepel. Iya, iya. Pel iki ora etok-etok tenanan. Iya, iya, iya. Eling jaman pecil di penjara nih wong-wong. Eling, Mas. Jangkrik. Mada Brono, ora sampe melok-melok. Kuwi bolone percil. Kae jangkrik. Ora ngerti to kajeprene kok. No. Yung Kang. Rahasia kita. Jaman aku enggak juli dalang, Kae. Neng Kalipare. Neng Kalipare? Heeh. Beh, ya ampun. Kowe ora ngerti kuwi jaman semono mangane sego omprengan. Kang, aku tak neng kono tak nyanyi. Ora iso, ora iso. Dalang. Iya, iya, iya. Niku disiksani dulu dadi dalang, ayo Madura. Oh, alah, alah diwali. Ora iso. Jangkrik. Mau nyapu. Ya Allah. No. Tangane bojomu cekelithok lho. Eh, Kang, aja ngono. Ora iso. Pembalasan lebih kejam. Terlebih tangane bojomu koyo ngene gitu. Ya aku ya isin nek kowe kanca ngono kuwi. Anu nyanyi ae lho, nyanyi ya. Ora iso. Sakarepku aku urung pel. Nyanyi ndak usah penjiwaan wis. Oh, alah ya penjiwaan. Eh, jare mau lek nyanyi tanpa penjiwaan kuwi bagaikan sayur tanpa garam ya to, Mas. Kang, kowe nyapa to guyu jangkrik wong-wonge. Ya jelas nang duko. Piye rasane Kang? Piye rasane? Waduh ora iso diucap. Niki nek kula kalian Mbak Deni niki ora bedane Sang Hyang Kamajaya karo Sang Hyang Kamarati. Nek kamu percil prayo padha karo beh juragane ditutke karo Lho, susul ponakmu lah. Macaku. Jenenge wong nang panggung ku ya sing sabar to, Mas. Kaya sampean nek ngandani aku mau ya. Sampean apa gawe anu kaos putih opo iki? Kuwi kulit no. Wah, alhamdulillah ya Allah. Kuwi kulit. Napa? Wes no. Madhep rono. Aku tak ning kono. Ora iso, Cil. Kuwi dek ben kaya ngono. No, aku tak ning kono wae no. Hei. Kuwi wangku. Wong eduan. Dalang ini. Lah ngopo nek kuwi wangku? Iki pembalasanku ning YouTube sing kuwi mangku-mangku. Eh, anu dibarne lho wayangane. Pengin to? Ya disenengi salurang to. Kowe pengen bojomu nurut karo kowe. Dad, kowe terlibat to. Jamane dipenjara kae. Kowe lak rame lu to. Ayo, biar jamane kowe yo ngomong ngene. Ala ora iso. Wis ora dijak ne. Ora iso. Pembalasan iki. Kang wis anu lampune dipateni mulih aku. Gene. Mas, jare karo kanca iki oleh dundum sembarang kali. Wah, lha oleh dundum ya bosok. Lha lek ibarat Mas Yuwono kuwi ora duwe klambi umpamane adoh kok Banyuwangi ning Blitar kuwi perjalanan 10 jam gila, Mas. Wakna. Orang duwe klambi yo tak sili klambi. Wah, jan bojomu luar biasa. Tak sili celana, Mas. Pinginane ning Kalibare nang gowo bojo, yo aku to, Mas. Wah. Iki tenan. Iki ngerti wae. Kowe ngerti. Ante Mas Bak lho kowe sisi. Lah timbang aku yo nganggur mau tinggal ning Hong Kong. Hoi. Ngerti? Apa to pusakane Mas Wono? Apa? Iki kuri kita. Eh dudu aku lho sing kandha. Piye to, Dad? Bojone dhewe. Kowe pengen bojomu nurut apa ora? Kang. Ayo Kang, kowe ngene. Wajane kono dalang biayak teko kono. Mangsaku. Biayakan. Eh, kuwi mikir dalang. Ku sokone tak colong. Ku sokone tak colong. Endi? Kuwi wae Kang, kuwi Banyuwangi. Kuwi Kang Dono. Purwo. Alas Purwo. Wiwitan. Wong pertama kali. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Niatisun mata kaji Haji Kusumar mesem katomane. Til kontal kantil kantul kantul kantul. Allah Mas Kuntet. Niki Mas Kuntet niko. Percaya. Ya Allah. Sayangku, cintaku. Kangen kok. Tet se ibarate nek wong rukun kene sepiring berdua. Nek sepiring berdua. Nih, lama tak jumpa saya. Kemana aja saya? Nek ngomong ae lo sampe nek
Lah iki mau aku lagi roman karo Kuntet lha nyapa kok mbok kono ne. Dat kenanmu piye to kene? Bismillahirrahmanirrahim. Niati semata kaji aji ku Sumar mesem mesem mesem. Mesem katon manis. Til kontal kantil kantil kantul kantul. Mas Kuntet. Sayangku. Cintaku. Sayangku cintaku. Mata kaji serap-serap serap-serap. Jatuh-jatuh lo serap-serap. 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 Kuntet. Mas. Himna lo. Ayo tong. Terima-terima no Cil. Terima-terima no. Mandi tenan Cil. Ayo ma. Ayo tong mas. Iki wis sapa bosok. Hei. Oh, cepet keparat iki. Cepet senengmu lanang padha lanang. Biar kuwae pe kocolok apa piye? Cil. Ngandok gobal. Cil. Napa? Butuhe gawe senenge dulur-dulur serang nggih. Alah nggih kula niku teng mriki pun sekawan apa gangsal lho, Bos. Lha iki kula wis nanggap percil wis ana ping 11 oleh Doorpress. Oh. Oleh Magicom. Aku iki jane ngerti lho, Kang. Saking piye ngono saking bingung iki wis nggae cara ngene iki. Malah luar biasa untuk ini tadi menghibur masyarakat yang ada di sini. Dadi wong masyarakate ben seneng setahun sepindah lho teng mriki, Bos. Oh, ngoten. Wah, dereng sing wonten teng Nuwun Sewu teng Serang Pantai Serang. Pantai. Wah niku festival-festival napa mawon wonten teng. Berarti enak harapan tahun ngarep. Tahun ngajeng insya Allah dagelan tok mboten damel wayang. Ya ora kan. Udan koyo ngene kuwang deres. Ya ora apa-apa engko dipayoni. Anu Kang, enek dulur-dulur sing kangen karo tembang iki. Oh siap. Okay, ini nyanyi Nuwun Sewu kita pakai duduk saja cantik. Kamu duduk aja mesane Dedek ya. Tapekno anu lho Cil. Yeah, yeah. Tangane bojomu walus tenan. Eh kecepene ambune sik enek. Bene aku karo bojomu iki. Wes Cil. Bintang tamu, bintang tamu. Aku njaluk ngapura. Lah terus iki kok ono apa ning kene? Ya kok wae nyanyine